Alur juga Mas Sugeng pinanggetaken. Warunge Pak Bayan godhog. Wasik. Yo, selamat datang Pak Tun. Juga Pak Koli, Pak Guru Misrono yang punya sambangan pondok. Sindalu. Selamat menonton. Pak Tun, Pak Koli, Pak Guru Misrono. Ini nanti yo priyantune. Tak arep-arep. Mas Omek yang ada di Malaysia, selamat malam. Terima kasih Mas menonton. Bojone Cak Priyo nuso budal golek jamur. Ninggal aku gambar pisan ora gumun dasare ana liyane ora ana Mas wis saka aku lha kok deme janggut sing bisa nyeneng sambangan waktu nanging batinku rali lo Mas terus gelang kalung mbok wenehke wong liya adunan sawatiku syukur tenan porang ini Bledus aku tansah
kowe ora percaya ya cak priya Ya, mentua, ya. Teko jerone godhong Isine apa, Mas? aku sumpah Rasulullah Ya, mentua, ya. bendune kang maha kuwasa dana segere dik digadu ngono ae Aduh, Kang Mas, bebujanku. masa mau jalan tenan piye ala katir Aku tansah setya setuh urip bareng Mas sumanding